Kangen suara Nungguin ya. kangen suara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo friend, piye kabare? Alhamdulillah tak tahu nabi kabeh ya. Ya, selamat datang kembali di channel Colek Kampung, channel yang mengusung tentang video lucu mix dan dubbing Jawa campuran yang tentunya bisa menghibur gigi Anda. Ya, jangan lupa tekan like, subscribe, dan share ke teman-teman Anda agar channel ini terus berkembang. Oke lur, ngono ae, matur suwun. Dadah. Kasih tutup uang itu mang lambene kumat kami. Loh kan gak lidak uang tutup uang. Aduh tebal pandang bisa. Aduh ya apa iki. Aduh ya apa iki. Duh ada kecelakaan nih ki. What happened? What wrong man? Lu apa iku Spiderman tak kunti spider. Aduh kok laku ale. Aduh hilang besan. Aduh ya apa iki, aku tak pidangkone ya gak enak rasane. Ya Allah, kalau sing ganggu aku. Piye kira. Aduh, lo gak lihat kan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina. Keliru. Aduh, ngelirik gini pisan. Ayo piye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lindungi hamba-Mu ya Allah dari godaan ini ya Allah. Amin ya Allah. Gila nih Pak, ini sembarangan. Assalamualaikum. Oh, sepi ngene. Nyantai aja. Jangan kurasane kate copot. Aduh. Nyantai. Yuk. Apa maneh iki? Piring kok gak enak mana. Anak cewek. Gak menungso gak apa-apa, lek setan ya ojo lah. Kon arek endi? Gak tau tumun aku. Kon. Action. Lho ana sing teko. Kampret. Apa ndelok-ndelok arek? Modele lho. Wah, sok tampan. Yo tampak modal kalau pakai motor cak gak ngurus teh Lopo setan iku nang kampret ana hubungane opo ambek kampret. Hutan pisan njoba wis tepak wis. Pelajaran dimulai pisan. Iya Rek. Lu wis gak ono andi setan arek wedok ku mang. Hah? Loh, gak ono. Trit. Aduh. Kenapa Rek? Lanjut. Nah, ya
colek. Iya Pak. Kamu gini mana? Urane Pak. Kok niku pancet ae. Nang jaba kono. Aku kok maumu. Awas ya, tenan. Iki lho apa sih kok ngentutno aku ae. Kono po ana kampret kono lho gudon. Setan. Apa rek? Pak, Parno iki nafsu ta? Kakak, kamu bisa melihat aku? Enggak letak aku, enggak ketok. Lho ya ayang ngerti bahasa Inggrisnya dalan-dalan nang Surabaya. Wah ngerti ayo apa gini. Apa kuwi? To Y, oh kuwi ke putih. Apa meneh? Terus iki rice field kuwi sawahan. Yo. Apa meneh? Gardens kuwi artine kapasan. Yo, apa meneh? Wall Street kuwi dalan tembok. Apa meneh? Baby mais kuwi artine pecindilan. Apa meneh? Ayo cepet. Ki apa? To wall kuwi ke dinding. Apa meneh? Oh kuwi distance kuwi artine jarak. Lho ya jarak doli saya. Yo apa oh? Ayah tahu krono. Yo mek liwat tok. Oh nak pikir Hehehe, asik. Gue juga dong, mau dong. Jrit. Jrit. Coba Nas. Ya Allah, mugi-mugi aku oleh Iwak Putri Duyung rek. Wah, antrit. Hancur modelmu dapuranmu dobol kon anjir. Tung tak trot. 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 Tung tak trot. Trot. Tung tak tung. Tung tak tung. Tung tak tung. Celup.